prasangka kumanyar mangken tanpa siring mas mas murupin langit raja genes tunes ya mas oh laheng Ilahi ngawik no mastu promo sidem Awik no mastu silat meringwang jagat Karono siran tondo Kawisi saning bisono Sono sinawong nang lo Pustemas setantun lambai gudo Jinantur tutur Katilo tulo tulak Menilap ting paradio Minur sitong upo mepram niskoro Karono gitu miyang jaman burwo Binar ditameng lalu tomeng ketekap masen aning gubito Tan bunteng geng pralambang patumpo-tumpo Marmo panggung panggung Panggunggung sang murweng koto Sebebiar dumadining wayang purwo Aning gini galim tenteng kengkai wadi doso purwo Iko marang sawi jadini lewih doso 10 purwo marang wiwitan Nadan kata ditaing jawa tinggeng kasunggo pertolo kaungulan yang ngakoso racak samyang gono raras nanging datan kakdi gini piting dalu manggi hangi kemelaring projeng indro prasto ya projeng amarto ya ing cinto kopuro ya ing botono kawarso marmongi pun gali satu setan kali saya hutan jangkep ketiga pranyoto negoro ngamarto negari ingkeng panjang kunjung Pasir Pamukir loh Jinawi Kemah Ripah Karto Toto Turaharjo Dasar negara gedeo beribadang jagate dhuwur kukusi Turto Ado Kuncarane Turto Kasusreng Moncoprojo Lah Sinten to wau Ing astun saran ngadil projeng amarta orang nucapno dosa namaring sanoto Dosa raning 10 nama musmestani jeluk sanoto Prabu Sri Darmo Kusumo Ya Prabu Puntadewa Ya Sanoto Yudhistira Ya Guna Talikrama, Ya Sangajata Satru, Ya Sada Dwijakangka. Risa juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating ubanara, Yaya Sanghyang Bathara Darmange Jawanta. Kayap sangganing para biyada manggung ketanggung Japa Palara. Ing jayandir mlebar sangganing para kawula, Nayaka Punggawa bekamber mlebar. Yaya samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para anungan tungguling projo miwat sangganing para kadang katingal ngagelah bergagah yayah prayit neng kewo satrinjo dipati raden haryo werkudara jumenenging sang werkudara jinajaran ingkang rayi ragil satrinjo sawu jajar tuwun bimiro tawur raden akulo sediwo datan kantun ingkang mabukuh susilastowo Kadhumuka konjeming Bantala menika to warnane panengahing Pandhawa satring Madukara Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Sang Permadi ya Kunti Dribatsu ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Dudakesa ing sawandhir sangganing para nayaka Punggawa jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala
Blabet kadang polsebo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kekitir hangen danu yayahi mondoi mongso labu payung megar pindu jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangkapi wajati ngarangi mongso ketigo para diri katinggal tidem permana madaning pasiwakan tanun ingkeng samyanya bowo nadan kegodongan tali ngobah samirono datal mambah dadak sakuling mangke kawis tinggal rawipun noto agung ing Durawati sanoto Prabu Sri Bathara Kresna sumawana nata ing Mandura Prabu Baladewa dadha gurawanan inggalih nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma dupi mulat rawipun kang raka sigra murwani pangandika nata ing Amarta dadha kumangun jeneng pangandika sanoto Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan
tenon ning pasewakan pusana maneka warna Peteng Udyono Myang Pandra Sarwarupa Manik Noro Noro Wakto Banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadet kong kong wimbo kekondom re me Tiuping maruto maruto mando Saparan mangambar ungas ung Nyuwun Agung
Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu ing Durawati. Ya jagat mangestu ngur wayah betul jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadhang kula Yayi Prabu ing Amarta. Asung pambaginipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung keparung ing Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadhang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmawaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu Indrawati. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi. Miwah Koko Prabu Mandura. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ing Amarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Projeng Amarta. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngur wayah tur jagat pati Indra Jala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Manggya widodo niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung keparung ing Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadhang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos. Sohan dadosaken kabagyaning para Pandhawa mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nuwun inggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu ing Amarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudaraya. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuru. Bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang dak tampa. Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayogatno nggon mlenggah ning Datulya Projeng Amarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptaningipun Kakang. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa, pangestunipun Kakang Tampanana. Ya ya, Permadi ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Permadi, kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun Kakang. Ana ing ngarsaning kadhangmu tuwa Yayi Prabu Darmawaji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya nekula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Nun inggih kula pun ninggo jimat paripih. Nom kula pun ninggo jimat paripih. Dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya iya. Yayi nekula sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Yayi kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing negara Ngamarta dina samengga iki. Koko Prabu. Saestu andadosaken gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi ing Amarta tumunten kababarna. Menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Amarta.
ingkang rayi cumadung dawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Dene sawanipun ing Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa yayi? Ingkang sepisan sawanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun Murkadang-kadang kula Pandhawa dene dungkap angka kalih. Sawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka Indrawati. Yai Prabu Darma Aji. Long-long rambyam ninggang Driyo Lirwang Candra kata wengan sumo ing dias katuritan limut kapyataning roji ram remendri yo ma nawo kakuwenging wang wisesa Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka Indrawati? Munjuk atungsa paduka Yayi Prabu bilih. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu. Sangetan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dawuh pangandika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah. Tindak sepecak tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula nuwun sewu. Wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tang lenggalengga dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi laing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya mongso kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi salinanipun semek ron raja mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka Ndrawati. Nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe arep-arep pisang dhateng pangandharipun kadang kula Yayi Ndrawati babar pisan mboten. Nanging sanget mboten kinten babar pisan. Wanci enjing Yayi Kresna sampun kemareng sowan wonten negari Mandura. Sarwiya tawang tawang waspa. Sarang kula dangu menapa to sababipun dene Yayi Prabu Ndrawati sowan dhateng negari Mandura. Nedya nganti dhateng ngoroko ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Yayi Samyaji. Mboten badhe kula ngetingal ngetingalaken labatanipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten namung
sampun marambah makaping kaping pendak-pendak Pendhawa nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ngroho ing Mandura. Sumados saturipun Yai Prabu Indrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Saengga Yai Prabu sakadang saged mirat penandhang ing tumanduk wonten negari Indrawati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Menapa ing sampun dipun dawaken Koko Prabu Mandura? Nyatanipun Pandhawa nglenggana babakan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking panuntunipun Paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika. Kula aturi angicali jiga kelawan pekewa Durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang mboten badhe selak. Kresna kakangku. Mula kagem matuk mendika karo Adi Munjo Dipati. Nadyan aku mbok dawi munggah gunung mudun jurang yen perlu jegur segoro aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning praja Indrawati. Koko Prabu nadyan ingkang rayi Madukara bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun praja Indrawati. Koko Prabu nadyan kula kadhawan beto barang ing aurat kula mboten badhe selak waton dados sarana padhang lelampahanipun praja Indrawaraka. Semantul kina dan ingkang rayi ragil kadawan sepados melampai ingkang tebih kulau gimboten badhe selak Koko Prabu monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa Yayi sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing Raka Indrawati dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang mboten badhe selak. Miturut dawing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Sarana Yayi Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kinarya tumbal wadaling projeng Indrawati Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babakan anggen paduka badhe amboyong pustaka Jamus kelima sada krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun kakang mbok menawa si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Indrawati yen to negara Indrawaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen panjen kuwi dadi sarana waluyaning praja Indrawati. Aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen panjen pusaka arep mbok paringake mangsa borong. Helingono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa yen bakal disandang dening para Pandhawa? Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa owel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas ya Arjuna Koko Prabu mboten ame arep bareng babi sang dateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadan ingkang rayi semanten ugi kula namung dederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula, iya nadan ingkang rayi namung jumurung kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbe atur menapa apa Yayi menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjo atur sumadhu Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Yayi mongso borong keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan sumadhu Koko Prabu Puntadewa ndak keparengake Dimas Ragil sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa.
kaprapan dening Sang Nalendratama. Mangu-mangu-mangu nengi lirwu sing duka cipta. Berputi mandono raras, berputi mandono raras. Lono namit pasang kali mantap itu nabi nengi lo duni demawang tawang tuwang koko Prabu. Menawi dipun ngeparangaken ingkang Rayi Ragil pun jatrasa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yayi Sedewa sira darbi atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang. Apa darbi penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mora matur marang pun Kakang. Nun nggih. Menawi lepatan pun aturipun ingkang Rayi pun Ragil kula nyadhong deduka ing sakalangkung kathah ing sepisan. Kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu. Menawi sedaya para pepundhen para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Madukara, Kakang Mas Sawo Jajar. Sedaya ngiklasaken pustaka Mangjamut Sri Masada menika dipun asta dening Kakang Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projing Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, win kula mboten condong. Lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih. Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Klimasada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Klimasada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Kakang Prabu Dwarawati paring dawuh menawi pusaka menika mung kinarya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pangapunten Kakang Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Klimasada. Kosik Sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun petak, tegesipun dipun pendhem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Dwarawati tan wandhe mboten badhe wangsul, mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Kakang Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nekula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe iku ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Dwarawati. Kula nuwun pangapunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Kakang Prabu Dwarawati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun labetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengan etang-etang bab labanipun Kakang Prabu Dwarawati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadhah piutang kathah kan Kakang Prabu Dwarawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe pengarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika disipun nang Prabu menika mboten lahir batin. Walah dalah. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa. Mboten ateges kula wantun kok Prabu. Nuwun pamunten menika perkawis pustaka Jamus Klimasada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Kakang Prabu Dwarawati. Neng menawi wonten setunggal yang kenggondeli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Dwarawati. Yen ora kelakon diboyong menyang negara Dwarawati, sing gondeli kowe, tegese kowe wani karo kadhamu tuwa. Noteng Dwarawati apa dina noteng Mandura. Kuwun pangapunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Dwarawati, kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namun kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta.
menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Kimasada. Wah. Menawi ngaten negari Darawati Padang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negaranipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa lurun sewu. Kula namung jawab yastanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh ya bedet sewu nebo pategalan. Drewili kaya grojo kanucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos Kakang Prabu Darawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kok ora Bundarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika Sklimah tindak sepecak mboten ate kantun tantes tetara sanggan Kakang Prabu Darawati. Tegese antaraning Darawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Darawati, Darawati inggih Ngamarta. Lha ngopo cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedakke antaraning Darawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Limasada darti boyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedakke. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka? Menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Kakang Prabu Darawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Limasada kinarya wadal tumbal negari Darawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi walianipun Projeng Darawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Limasada. Yen ngono kowe wani karo kadangmu tuwa ing Darawati mboten kena ngapa kowe ngucap kaya mengkono? Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kulun sewu mung merga keputangan budi. Kulun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Darawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Darawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam Padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning Lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ana nang Padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Darawati ora bakal Padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun mapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok ora bumi kok kenderung piye? Mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Limasada. Nggih, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar kuwi. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas.
Para remangus mbyo ngambrengeng. Kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo. Omong longlong lalu mangulati Surya mangrang sang waya. Omong Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil. Wis ben Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka Dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku ku alon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung. Malah wani ngentulani rembuk kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo, Ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Koko Prabu menika lho. Lho tenang kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Iya. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku njaluk Yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil. Tak goleane. Aja kuwatir. Kowe rasah duwe rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wonten timbalan ngadhawu. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun mboten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat 5 sada. Aduh, Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pustaka jamus 5 sada. Gusih. Rawing Siadi Ndorowati karo pun kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur kok Siadi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang. Kula tumuntun kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Thank you.
mendalon toto trapsilan niro ngacomakan astani ro kale astani ro kale pisan yang nganti komagawe obronto yang nganti komagawe obronto Werkudara. Yeah. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok geng kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku kok cocok karo pancana kae. Jalu dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Dadi rugi ra. Lah terus kudu suntik. Jalu dit. Ah, Petro iki mbadarke senengane. Petro dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akrapan. We, dhek kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat yo aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora kowe. Ngopo? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengantunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petro Kantung Bolong Ndara Rejo Saprabtamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng nglantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayogane pun menunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Penasa lunjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo
Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Padurarjo. Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petro wonten dawu. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan? Ang drama punapata merah hengson priyaten Mas Bagong mijil datan po karyo sangkang renemekan Gusti kelong rino sak sekarnyo ono kawan ono podini siro tak timbali malah nangis Petro maturo yogini ono lelakon opo ono kawan dun pangapunten ulan ujane buatan kuat ngampet rasa penjeningan parindawo Petro ono opo mergi kanan karang kadumbel niki peteng. Ya Kang, wong listrike mati. Lah akhir entuk-entukan ratake iki kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sih. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kan nyono-nyono napa sinuwun punten dewani mboten mireng kabar. Ora Petro, Ndara Kacara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mulo nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa men mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok kean udut. Nggih. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Urkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur.
Petro mbok yo sawaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sawana ning pepundhen Pandhawa. Aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Tru. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngopae? Ratu dilunggu sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, Tan. Kowe tak jarwani ya, Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ning kono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tinggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka aja dipotok-potok ngendi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi
Ndara Sediwa niku nggodhani pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane Waluya Yentoti numbalan pustaka Jamus ke Lima Sada. Terus alasane Ndara Sediwa? Sediwa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kakang Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gege ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggodhene niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Dora Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Dora Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukang rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Kuwi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggodhani pustaka Jamus Lima Sada Jimat Lesoto. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kulo tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendoro nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cethel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep lima. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh lima, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti meng papat. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Dilo lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih den Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri.
nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing akarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa werku Ndara Bagong? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi Buabat Wanamarta jaman semana. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nak omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono nek entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notoh ke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan teratapan dek dek malah ayo saiki we ngecau apa Truk wong sulana Truk lah piye ora patek wani nek ngene kowe jireh ora kene kene wong kene wis kebancut nyegur kali maju yo klebus mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nanya nyeblong kali ndodok sik. Wedhu gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa. Mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putuh. Gecek ndas. Wah, gecek keti. Metu apa? Wih! Sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus lima sada. Iya. Sopo sing ngerteke ngeterke tekan ngene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndarek Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tomajati yen tinimbaran pustaka jamus Miang Jimat Liwasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi labuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus.
Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti perkara iki. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepeng sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kaya ya? Nek di papane wong Banda itu metu jopo lekane atiku? Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos jirih ora sakakan gelem tanpa kon ayo karepmu piye pokoke sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem ora gulung kowe metu coba legane aku aja. Bagongan lah kowe iki ngopo nantang koko Prabu, koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Ah sing repot ra kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndak salah ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Punten Dewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba. Sendika ngestu kendhaw. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka lan men pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nekula lan mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang sambi kula. Waduh kowe ora wale lho omong. Ya mangku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawu. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Nggih. Ayo kangen no ya, inggi WA-mu isih kae sing wingeng to, inggi 081-125-250-375 aku mau ngitung-ngitungan inggi kuih adimu kok? Inggi ulemu banget kuih aja sok salin nganggone adimu ya? Inggi sandangannya aja sok ganti inggi nganggone adimu kini atau enggak bisa tak cantol ke pundaknya ini aking gede nih ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem aku ngarepe dhewe aku kenal nyon pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nuni nggih mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro Petro iki nek pun nesu wah mbebayani tenan yakin sumpah mboten mantra-mantra wujude mono kawan mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ra weruh? Dosare kabeh. Bathara Narada niku mesuk sapa Petra sadol rame teng jero gludak-gluduk gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati no ning nggih. Eh ya nah. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Pedo ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora ada ronda.
remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tato atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Pun Indra Jana kok. Iya sing ati. Ndur Abimanyu sehat. Sehat. Ndur anak kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati, Bagong. Kok ya nak, nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Slak Petruk malah gelut kali Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti Kalintang jayaning perang kok nganti kalah karo Petruk. Ha iya ta? Iya. Ngaten nggih? Iya. Areng. Iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung. Oh ya, kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit tok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan karang kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ana nggih sini. Iya. Eh, wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki ora Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Nggih. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dari dipun kunduraken. Iki-iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye wae. Nggih, nggih. Monggo-monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka wonten. Maju kene di masjid mustaken dalu kok. Prang campo samyo madali lertadit pileting godo
dan yanggung manguncang nitim bencang sangat jimicil latinyo ngedali wuwus om om Gatot wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antarja wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antasena piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong Petruk wis wani karo bapakmu Petruk wis wani karo wong atuh amunjo dipati malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara wah ing atase ponokawan mung batur teko wani karo wong atuhamu mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile gedhe yen perlu Petruk tegelono aku ra sudi duwe abdi jenenge Petruk kandung bolong sewise nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngatur ke Petruk ana ngarsani wong tuamu aja takon dosa tak deplok siramu mriki ngestaken dawuh Antarja wonten timbalan golek Petruk Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk lho iki ngestaken dawuh Antasena piye Pak golek ana Petruk Petruk aturna marang wong tuamu Jodipati sik nek kakang karo kanca kakang Antarja saguh goleki ponakawan Petruk nek aku diskusike Pak monggo dhisik piye aku tak takon mesti eneng perkara mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak mergo aku ngerti watake Petruk kuwi Petruk ki abdi sing setya bekti karo bendoro abdi sing bangun miturut karo bendoro kok nganti Petruk wani karo bapak Petruk belani makmu cilik Sedewa lho ana perkara apa paman Sedewa pamanmu Sedewa tak tundung minggat sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada Kinarya tumbal wadaling Projeng Dorowati nggone ketaman Pegebluk kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta bapakmu aku pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawujajar wis mangenyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu wekasan Sedewa tak tundung Petruk sowan ngandhake Semar loro mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe gandeng Sedewa ora ana Petruk muring-muring Petruk nesu karo aku Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinamu Antasena sik Pak perkarane ngono kuwi ya nek perkarane ngono kuwi nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat wah kowe pancen anak sing bener dhewe kok sik ora perkara bener ning Antasena kuwi ora iso ndodhok ora iso basa ora iso tata krama ning aku kuwi kulino mikir aku kuwi kulino gelar kulino gulung perkara kuwi tak gelar tak gulung sing bener sing endi sing luput sing endi mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener miturut kowe bapakmu kleru kleru wah caidan caidan turune cah bambung kowe ngelokke wong tuamu bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa kuwi lupute bapak mak cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Lima Sada ya to ya nek miturut pitunganku mak cilik Sedewa bener mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klima Sada
Neng nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Durawati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arepa sing ngendika kuwi Siwa Durawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh. Dadi upama Siwa Durawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti dawane jata si Petruk iki salin perkarane, aku ngiwangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe wong loro, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang ana Antarja. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rodo mundur. Bapak ngadeg ana ing tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Kanon, wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae yo dadekke isan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke saling bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten berkawis sajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sanghyaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Antarja mangkat, nyuwun mawonten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek muncul karo Petruk kono jajal. Aku rasane ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti. Petruk karo Popono kawan kawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wah, satriya kundang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi ning Petruk ke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja kuwi mangkat to, Petruk ora tedhas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya, Dimas. Wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Turu dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake dhewe. Ora dingonoke karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap ping Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapa Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama, ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe.
mengko aku dosa. Tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Torjo. Yo, aku manut Dimas Sutasena. Yo, melu aku, Kang. Langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sak menika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen niku negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, mboten suk-sukan pikire, mboten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngormati marang sak pepadaning urip ing bab samu kawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luweh-luweh ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan. Pundi-pundi kathah bentak sirah kawula pun mboten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar, yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun kiai dening ngatasi ming sak Kiai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasi minangka jejering nalindra. Ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma kiai. Syukur, Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungso niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat. Anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye, Kiai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten.
wewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten sanga cacahipun. Ana sanga, Kyai. Nggih. Siji, wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu. Angka telu, pambeganing ratu. Angka papat, lelabuhaning ratu. Angka lima, kekasihing ratu. Enem, patraping ratu. Pitu, kegayuhaning ratu. Wolu, junjunganing ratu. Sanga, bandaning ratu. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal. Cak-cakan sangang perkawis niku, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu. Menika sampun ngantos tinggal marang pakarti soma beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung soma beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu. Anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipunagem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndhe banci ladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten, monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa, rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggaliing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasah mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso ndoro saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan.
sing tilik karo sing layat pun iku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku tau dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampean sampean blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwe dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabui. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas, mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Awi Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangku ngisro, ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah, nah aku ora kok. Ah nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi. Nyatane sprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bae. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya iki arepa dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mongso kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Oh. Heeh. Ngono nek bapak omong Bagong ora manut. Kere selawase. Weh, wis suwe nek le kere iki. Ora sang nganggo kodam mah wis ra duwe apa-apa. Heeh. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumen to, gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu. Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kae kok gek turu to? Ora. Lah kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wonge ora. Lah ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu, Ndara Nekulasdewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndeni atawa to, Tru? Mbangun jiwa. Mbangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta babar iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sak karepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu iki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu. Ha nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak kuwi ya. Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba.
Mbok yo nganggo kompak, jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayandaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paring pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paring pangandikan mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar ngene bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta Semar Badranaya. Semare koten prayetna semore resiko balik titiyoni titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Tresnya Purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar. Gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sakti. Mari koten prayitno semure resiko balik. Tetiani kandayani Oh.
denceng dencengan damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling penembahan Durna ing Soka Lima penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Gondhok blekuduk suwaru gembol semorante ha wela ha wela. Ya ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tanpa nono ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling rekyana Patih Sengkuni. Iya ya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyono Pate. Bekti kula kunjuk nggih Rekyono Pate. Iya ya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Inggih. Kula tampi nggih, kula tampi malah kaget raos semanipun ing Bapa ing Soko Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis bapa Penemban. Nggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Nggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger. Ya ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Soko Lima Tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paman Patih Arya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe Mir? Ngimpi apa? Lah kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priagung-priagung ya Tru? Heeh. Ndara Punta Dewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nklos Dewa durung nganti rampung li padha rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku Tampanana.
Bekti kula katur panembahan. Oh, Petro tatampa. Pangestuku tampan ana ya pono kawan. Kula pun dinggo jimat. Rekena pati sengguni bekti kula kunjuk. Iya iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Gong. Ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Wela. Aku ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ah iya iya Bagong, pengestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya iya Bagong ndak tampa pengestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mung kok nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur dinggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaine iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Merban? Aja kaget, aku prapta ning Karakadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karakadempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ing sebener to mbok bakul sinambiwara, pawarta binandhuking Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petro kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gede banget. Semar arep bangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok. Weh ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Aja sak nampani. Aku. Oh, tak nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami preso. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mulo. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangkademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karangkademel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar? Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ana ing Karangkademel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karangkademel iki,
ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko nang kono diunggahke nang mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakyana Pati Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah pawarah. Pawarah kawruhing ngurip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Mergo Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Ngoten. Kula nek Begawan Donarawuh mriki ajeng boyong Semar nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke